Eneng sing nyuwun gubuk asmara sa. Gubuk asmara. Gubuk. Gubuk. Ya di ngapura. Nggih. Kowe aja tok sya. Gubuk. Ah. Gubuk asmara. Ora gubuk. Gobak. Gobok. Gubuk. Ya gubuk. Nek iki guguk. Guguk oto. Aku apa? Guguk oto. Iki gudal. Oh, gudal sena. Seneng banget. Sing marai wiyaga cepet mati kowe kok. Kowe senengane. Omong teko ki joget tapi kok biasane ngono. Aku sedih bengi iki, Truk. Ngopo kok sedih? Biasane ki nderekke Ndara, nderekke Priyagung, Piyai Luhur. Ha iki nderekke macan. Ya ora apa-apa kae ya arep kaya ngopo ndarani awake dhewe sing salin wujud dadi macan. Iki mau nendi macane? Wis ben tak culke nang desa. Do bubar kabeh. Aku wis weling Ndara Baladewa mengenek wong desa bubar mang colongke pitik. Aku jenengane nekat ora. Iki awak hampir sedilo gara-gara ayo kudu genepi tata cara ya Truk. Ya. Ana ing hari ulang tahun Kota Magelang. Kota sejuta bunga sing kaping 1113 tahun. Wah. Elok ya, Truk. Iya. Matur nuwun reng dene awak dhewe sing saka Ngayuja ditimbali sowan mrene. Aya. Muga-muga pinaringana ayem, tentrem, pinaringana saya maju Kota Magelang kene, saya apik, saya becik samubarange, ya lahir, ya batin, guyub rukun bandol rompol. Tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Bener sing dijaluk ya pancen kuwi kok, Truk. Iya. Iki gara-gara iki ya sing dinteni ora mung Petruk Gareng Bagong tok. Ning ya bintang Aisyah padake rumangsane apa wae ya artise bengi iki ora mung wayang tok. Ning ana Malik Marwata, ana Bu Ciblek. Anake Semar bengi iki 5. Oh. Nala Gareng, Nala Petruk, Nala Bagong, Nala Marwata, Nala Ciblek. Heeh. Mula ya aja dientek-entekke dhewe, Truk. Ya. Ki engko ana sing nyuwun lelagon pas gara-gara ki mau go. Heeh, engko dicaosi. Ya. Lan ki mau bengi ya wis peresmian pengurus PWKS Magelang. Pendak-pendak sowan ning jaban rangka mesti meresmikan pengurus ya, Truk. Ya alhamdulillah. Dene wayang akeh sing padha nyenengi. Ayo arep jenenge PWKS ning aku wis dawuh supaya tetep nonton wayang, tresna karo wayang. Dalake sapa wae lemayang nendi nek cedhak padha dipresani ya supaya budaya iki tetep ngrembaka ya. Inge Danang Blitar ya PWKS Jawa Timur diresmekke ya.
Semarang ya PWKS Kota Semarang diresmekke ya. Saya akeh, saya ngrembaka ya. Ayo anu jenenge Lek Marwata karo sapa jenenge Bu Ciblek kok ngono kok kangelen to, Truk. Ayo karang ya wong mikir apa-apa kok ya reng. Bu Ciblek daturi jumeneng. Heeh, yo dikurmati nganggo apa? Manut karo kowe. Dinehi lelagon sing kepenak, Truk. Ya, supaya ana rasane ya reng. Heeh. Risi-risan del la la la. Salelelele manuke bocah munite. Adunine. Kok tetep dorong ngadeg. Ah ya iki tembange sithik banget kok. Karang medo kesusule do ngadeg ya. Ora iso wong duit sindene kowe nembang le nyekel mik ya bingung. Ah iya. Siji nyekel mik klelu go goreng. Karang mik iki nek do dikeki cagak kuwi engko kurang cedhak. Wis Ya. ora praktis wis apik ngene iki. Nah, piye Ora ta? usah kei cagak dadi gampang le nyaut. Kadang-kadang nek dikei stand, dikei cagak ngono ki kadoan dadak nyedakke. Bener le. Nyedakke nek kowe le ngeprak kaya ngono kesusu ndaduk untu. Ya nek untune ora dawa ya ora ndak. Nah, aku seneng angger aku sama ngene njer kowe nyauti tegese greget sautmu isih apik. Ayo kudu kok ya. Ah iya wong karang Oke. bayare larang. Ora kena jengkel. Sapa-sapa kok tak lagi jengkel. Ya mbok. Dewek li seneng Pak De. Nang Kota Magelang. Nggih. Hari jadi yang ke-1113. Ya, betul. Kota Sejuta Bunga nggih. Nggih. Sing meriksani pun jam kali sing meriksani tesih kathah. Alhamdulillah Buri, tasih lho, kathah. delok. Nggih. Biayi semene. Bapak kae. Wali Kota nggih tesih lenggah. Oh, benar. Pak Wali Kota Magelang menika nek mrisani wayang ngantos paripurna. Wah, Jan. Kenging nggih anu contoh liyane nggih. Nggih. Nek nggone Kula Dik. nggih salut. Nggih. Salut kok salut. Salut kali Bapak Wali Kota Magelang. Nggih. Meriksane ngantos bubar. Menika kawit sonten wau saking anu Mas Ivan Sudiro. Oh, Mas Arifan. Oh, Ketua PBKS Magelang. Heeh. Ngersakaken Mbak Ayu nyekar. Oh iya, wah matur sembah nuwun. Ayo Mbak Ayu, Sawangan gelo sing mirsani dik semene kae. Wah, tesih kathah lho niku mambra-mambra tekan Tegese mriku. tresno budaya, Nggih. tresno kesenian. Kene iku akeh kesenian. Ana topeng ireng barang. Komplit tang mriki. Ora topeng ireng, aku tahu lho pentas karo Piyai Magelang ki. Tenan lek jenenge apa to kae du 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 du. Apa? Oh, sorengan. Sorengan. Engko sing keri sik metu penangsange ijen, wis upak-upak. soreng, Topeng iya. ireng aku tau nang Garjo men ngono ora nggo pakaian topeng ireng. Kathok jin, jaket jin, kacamata ireng. Kuwi nek ditabuhi nganggo musik wis ora kalah karo dancer saka Banyumas. Apik rampak bareng mongko awake do atletis kae. Nggih. Kuwi sesuk diundang. Oh iya. Dundang piye maksude? Ngono. Kok he? Apa? Ora nesu. Ora nesu. Ora nesu. Ngopo nesu? Ayo mau diundang ya. Diundang Kesenian kok dienggo nesu. ya. Oh, kok apa? Nesu ora marai sugih kok. Heeh. Ayo Mbak Ayu menika wonten ingkang nyuwun kutut manggung. Ya. Spesial iki. Khusus. Uji blek nek gelem nganggo kacamata ya ayune kaya Mbak Ayu kuwi. Gula Nggih. melurut. Ora. Iki nek Angger ngangge kacamata kula melurut. melorot iki Kacamatane melurut. Oh, melorot medhot. Melurut nggih ora nang. Mergane? Lelaka ganjele. Wah, mbok dipaku kalih sirah. apa kae dilem Korea kuwi lho. Ya ora dipaku karo sirah terus dilim. Iki lho sing muni dipaku nek dilem ra orang natoni pilingan. Dilem Terus? ngono rapat nek dicopot bablas sak kulite. Ya kaya mikir Kang nganggo helm ya. Heeh. Mbak Ayu kacamatane anyar nggih. Kowe kembar ora karo iki? Kembar. Kembar napane?
Irunge ya ora iki nek iki. Ya ora. Iki irunge istilahnya nek omah ki American style. Nek Bude Ciblek Gubuk. Ya ora apa-apa gubuk agar gubuk asmoro. Wah, Alah, padha iki. Lah, Rumangsa. arep gubuk asmoro ora masalah. akeh nek gubuke nek menungsane kowe cagak ngarepe mesti remuk nek sak kowe kuwi. Sapa? Mbahmu jo kowe. Aja jengkel. Ora wong takoni sing ngomong. Nang kene iki ora kena jengkel. Lagi kon seneng-seneng. Nggih. Ayo Mbak, ayo. Karo Mbak, ditembangke, karo diselani, engko ora kepenak rasane ya terus. Iya. Biasane selani mah ra penak. Mbak Ayu, monggo Nggih. Mbak. sore-sore nyala bebek kutut manggung jaluk Iya, tombol. Ya. Nes nyanes sejarane Iya. Ya wis sekarep nganggo kacamata lah. Apa? Nganggo kacamata. Sinten? Kula Oh, sip mesti ketok cantik ora. Jaran, kacamata jaran. Ya ora kacamata jaran ki lulang ombo banget e. ora kulit jengkol. Cilik ngono kowe iki apa-apa tuku nang nggon anak-anak kok. Kacamata ya anak-anak. Heeh. Tuku celana ya anak-anak. Oh, ayo. Iki asa nek bablas ora anu sangune Pampers. Sapa? Ya Pampers ya mek Tenso Plus kuwi nek cilik. Nggih ngertos niki sing numbasaken Aku seringe. sing masangke barang aku. Kuwi dadak goleki. Angil banget takum ning ember gede kae. Bleng. Angger mak blekutuk. Wah iki nggone kecekel aku. Aku Ini jelas datang nganggo blak-kutuk. kayan goleki ban sing bocor kae. Maka cuis. Monggo Mbak Yu. omben ben omben omben nomben Umben-umben. ben omben Ben omben-omben. ben omben ata omben Dewe. Wah, anggere muni gamelane muni terus lampune biar pet. Wah wis kompak kok. Heeh. Wis Semangat, sinergi ya. heeh. Lagu ki senajan ling ngarang sapa radong seprene isih dinikmati. Kutut manggung ki lho ya. Ah iya. Oh iya. Dalang dhisik nek dipikir simbahke ampuh-ampuh dhisik wis iso ngandhake udan salah mangsa lindu sedina ping 17. Heeh. Ora bedane Eyang Rangga Warsita kan ya ngono. Tanah Jawa nek sekalungan wesi makmur. Kuwi artine apa? Lah tegese wis ana ril. Oh. Kalungan wesi ana ril kuwi transportasi lancar. Heeh. Iso ngawinke praga karo opak mulya. Terus sing kuwi apa kuwi?
Ayo tegese nek banyu saka Pragaja tekan opak kiwa tengening papan kono kilenan banyu. Terus wis kasembadan. Ah wis to Selokan Mataram kuwi. Oh iya. Oh, kuwi simbah dhisik iki wis ampuh. Iki ayu-ayu kok suarane apik, rupane apik. Gelungane kayak rentengan kacang pilus iki. Iki kembang kok rentengan kacang. Mata tuwa ki ya ngono kuwi lho Sasa. Kuwi kembang melati. Oh, melati dirunte-runte. Wis esuk butuh kembang melati ora? Arep ngopo? Arep nake mulai saiki arepan. Ayo. Ana jengkel. Maksudnya nganggo cunduk ngono kae lho. Nah, Ora, kowe padune lereke tembungmu arep werna-werna ngawu kembang. Melati engko nek mati ngono to. Ora aku ora muni ngono ya Mbak Cimblek. Tau boten riko bae sing kupinge. aja kesu, aja jengkel. Nyong ora kesu ngomongna. Ah, ngono lho. Arep nganggo melati apa ora? Ora. Apa dibuntel kresek? Aku Kayak malah saya cethu kayak dibuntel kresek kae piye. ora apa-apa. Sioku pancen sio tikus kok. Kok sio tikus ngono? Nah, tikus kae nek mati ya mek dikresek buang ning dalan to. Aja Yo, jengkel, yuk. Pakan nono kan pakan hata pakan Gawe minir. Sip tenan. Iki ning Gubuk Asmara. Wah. Makan. Nenek gubuk kae ra sida aku. Wis ora usah nyuwara kowe iki malah. Rika nangis apa medeni? Mutah. Oh, mudah. pakan atak pakan nana manuk ikutu Terus wae, Mbak. Neno. Mangga. asu Aduh. Kok nganggo asu? asung Oh, asung. asung jarwo
Matur sembah nuwun, Mbak Ayu. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, Bude. Weh, ngono kok budhe. Lah, napa? Bule. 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 Nggih. Oh, Ya sak sebut-sebutmu wis Sesebut-sebute ora apa-apa. Nggih. Simbah ya hati-hati. kena. Ya aja simbah loh. Ngene sing kaya bocah kok. Oh, bocah edan. Boten jengkel kula. Mboten. Ora nggih. jengkel. Elisa ya aku digetaki sampean do Ya. semangat. Ya. Hubung esuk. Ya. Wis didhisiki ro buci blek kowe iki. Yo. nggih niki nyanyi napa malih? Hah? Nembang malih. Nembang maneh. Ora nembang kowe klekarane ngarep kono lho men dirayah. Dirayah. Heeh. Aja dirayah aku isih iki genyes-genyes e. Dan Apa sih niki? isih Allah. Genyes-genyes. Genyes ya apa? Kok ya iso ngerti genyes-genyes bareng. Kenyes kinyis. Oh, kinyis-kinyis kok genyes-genyes. Adeke ya urung duwe bojo tenan kok ya. Ayo, mulane Keselegan iki Oh buci niki blek. dereng bojo. Iya masih jomblo Oh, masih gadis. Masih dang. Oh, jarku wis duwe bojo. Dorong padake. Durung ora Ora iki bocah cilik wis duwe bojo dorong. kowe kok ora kowe cah cilik duwe bojo. bresek. Aku tak. Wong Lah ya ora masa ngarani ndase nyong kaya jengkol. Ini di BCG. Asa melu-melu ora barangan ora main. Apa main? Aku udah Angger ora main. main aja ditiru-tiru ngerti apa ora? Aku nyinden orang main. Maksudnya angger kayak ngomong apa ki anu ora main aja melu-melu kowe. Aku orang main melu-melu nyinden. Tapi iki ngomong melu sih ngomong ndase kayak jengkol. Menu apa? Menu nasi goreng. Gak paham saya. Sida-sida nyong gemblung kowe ngomong karoku. Kepiye buci blek? Wong Mel- anu melu-melu melu nasi. ngertine dhek menu. Aja melu-melu apa? Menu nasi goreng. Melu. Apa melu? Jangan ikut-ikut. Oh ikut-ikut. Gak boleh ikut-ikut sama ini. Iya. Simbahe si Ya Jene. nek ora rapi gini. kan jadi melu-melu. Oh, ora oleh iki. Iya, Pancen yo. cangkeme sing elek iki ne Berarti kowe. Cangkeme elek. Ya kayak Eh, cangkeme elek. Sa. Ini. Wis. Kowe iki nudingi aku terus. Kayak pancen cangkeme elek. Maksudnya iki sing lorek-lorek iki ne. Aku iki pindah ya menung. Ora iya. Nek cangkem elek ya lumrah mergo regane murah. Kayak elek ning larang iki cangkeme. Iki ya. Payu sing penting payu, Mbah. Engko tembungke. Tembongne apa? Pak cangkemmu arep disewa Mbah Oto no. Pak cangkemmu arep As kowe iki. disen. Apa? Kae seneng banget galuk kae kowe. Kowe iki dikon sapa-sapa manut. Kowe dikon lek marwata manut engko bayare njaluk kae ayo. Oh ya, mungkin dibayar ya. Heeh. Dibayar murah, Dibayar murah, kapri. murah. Dibayar Murah. kapri mungkin wis lunas. Wis lunas. Bisa Aku entek njaluk duite. sapa? Aku njaluk duit sapa Lho ya nih? bodu. Njaluk duit Mbah Oto. Heeh. Murah aku nene. Murah. Njaluk ya. Piro? Seket. Wis kowe. Seket. Seket. Seket ki sing bal dung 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 terus dilebokke kayak bal seket. Kae basket. Ha iki yo Basket. Seket. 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 Ah, wis pokoke sak karepe cangkemmu lah. 50.000 maksudane. Wis kono. Seket njaluk bayarannya sing larang. Berone. Seket sing nggo tuku muntul. Muntul apane kuwi ne? Muntul ki nek cara kene telo pendem. Ah. Ki nek cara nggone dheke muntul. Muntul. Telo, iki kaya Doyan rupamu muntul. telo. Piye? Eh? Kaya apa Doyan kowe omong apa? Kaya rupamu. Telo, nyereti. Andal apa ora? Apa? Aku wedi nek saiki. Wedi. Wedi. Aku ki malah sing penting seret. Oh, kudu seret. Ora seret tak goleke jamu ya kowe iki. Kudu kudu seret. seret. Kudu seret ora seret. Seret ki digeret ngono. Seret. Seret ki sing nggo godhog wedang ya. Ya Ya. ceret. Ceret iki kowe ceret gombel barang ngono ki. Oh, iki ceret gombel. Lagi reti aku iki. Ya. Aja melu-melu. Ora
Ora. Wes nyanyi apa iki ne? Anak patah Ngono. Ngusuk ki teretak. Nek kok dorong rampung ben nontone sehake lho. Lah ya kon nembang, kon ngapa sih jengking? Yo nyanyi apa nembang apa? Bu Ciblek ki ora kena emosi. Aja cengkel. Ora cekel, ngarani nyong ndak Aja cengkel. Dasmu kok Das. Ora salah mene aku ne. Sa kowe iki nek dikon le Maroto ki aja manut. Aja Ayo. manut. Aku mblusukke kok. Aku lip sync. Bu Ciblek kok tak unekke ndase kaya jengkol. Jengkol anjir kan sampe lupa ae lah. Wong piyayi apike kaya Apik kok. Apik ke padake. Arang lho. Cantik. Iya, Ono piyayi kok. ndase kaya jengkol. Oh. Cantik Jare, unik. ayo cokan ngarani apa ndase kaya jengkol. Bareng. Lah kaya iki lho. Aja ngenyak arep kaya iki oh sirahe nyong. Apa kaya Gelunge nyong belarang apa maning sirahe. gelunge larang biru regane 300 juta. 300 juta. Pinggir dituku nang Jakarta. 300 juta. 300 Iya. juta tenane. Gelungan gon aku 11.000. Lah murah temen. Kok iso 300 juta? Sandase apa piye Lah, ngene? sematane. 300 juta sak ndase apa piye? Sematane. Semata. Kowe ora sak ndase sak bangkeane sak sikile 300 juta. Ora kena jengkel. Wong sing lah kowe sing jengkel Oh ngono. nyong ya. Eneng Apa sing iki nyanyi sing no? nyuwun gubuk asmara sa. Gobok asmara. Gubuk gobok. Gubuk. Yo di ngapura. Oke. Kowe aja tok sedot sio. Gubuk. Gubuk. Ah. Gubuk. Gubuk asmara. Ora gubuk. Gobok. Gobok. Gubuk. Ya gubuk. Ah, nek iki guguk. Guguk. Guguk oto. Guguk. Aku Nah. apa? Guguk oto. Iki gudal. Oh, Gudal Sena. Seneng banget. Seneng banget. Ngapa iki joget-joget? Ya kaya nari anake Pak Tani, anake Pak Tani, omahe ning pinggir kali. Nyanyine saiki kuwi wis kuno sing anyar. Apa sing anyar? Beda. Apa jenenge? Kuwi ambiar. Ya. Kuwi mau Sahara iki. Teriak ngono. Ya. Ya, Gubuk nyanyi gubuk asmara. asmara. Ya. Angge bawa. Hah? Bawa. Nganggo. Go. Wah, ngono iki aku gudal sino tak ajar. Simbahe iki lho. Simbahe. Iki bahe iki. Aja ngrano manajer. Elek yo cangkeme. Iya iya. Modar kowe. Aja muni cangkeme. Mboten pareng. Kasar. Sing pareng nopo? Cocot. Cocote elek. Oh, ora pareng. Wah, kowe iki lek. Gudale seno cocote elek. Gudales. Aja tok kuwi engko nang ndi-ndi diomongke kuwi engko. Ya ben iso. Joben piye? Gudale seno. Ana salah iki ana dosane pokoke tanggungan. Gudale seno cocote elek. Gudale seno. Aja kayo kek karo bose kok kaya gue. Ki ngomong apa sih Mbak? Ki ngomong apa maksudnya? Lah aja ngomong cocok. Ora pareng. Ya ora pareng. Sing halus apa, Blek? Carane sing alus cocok. Ya ora cangkem. Mau wis Lho, cangkem salah aku nih. Cocot. Cocot sing bener. Aja Sing ben- tutuk. Tutuk. Nah. Oh, Sing tutuk. tenor lho. Tutuke Pak Seno. Tutuke paseno. Aja nganggo gudal. Oh, gudal apa tuh saja nih? Hah? Gudal apa saja? Aku ora ngerti. Kok dadah-dadah malah Mari kena ora doyan mangan kok ngomong iku. Masalahe kowe ngonekke aku guguk. Ayo, Arepmu iku alat karaku wis ana. aku ya kualat karo aku. Apa kualat? Aku nggak tahu kok kualat. Aku ngonekke aku kok Yang betul? ora entuk kaya ngono kuwi. Aja manut ki lambene iki. Oh, pokoknya nggak boleh ya. Ini Mbah Oto nih jelek nggak Apik-apik. boleh. Sing apik-apik ngomongnya. Yang Iki wis apik-apik. Iya. ora tertib babar blas wis. Udah tertib. Oh iya iki lambene iki wis merongos omongane elek. Iki sing jeneng Tom Rongos berbunyi nyaring iki. Tong kosong tom rongos. Kuwi mau basane basa Gudal Sena ya.
Ora lah aku mengko ora dibayar, salah. Amplopmu tak gawa kok ora tak keke. Tak bayar. Nyingkar nyingkur. Cah radong do diajari. Aku ya gelem deloni salah. Ya gelem wae kok ya. Ayo rasa ngersula Ora gelem ya resikone apa-apa ditanggung ijik wae. Dia ngomong apa ta? Mulane dadi wong tua ki sing bener anggere nglajari bocah. Ngono kuwi Ngomong kae. sepedil-sepedil kuwi sing bener. Sepetil apa? Sepedil. Iki kok nek bablas omongane beda lho Sepedil gane ora ngerti sepedil. Sepetil apa? Kecil. Sepedil. Kecil. Oh, sekecil. Sekecil-kecil. Engko nek muni sepedil kene luput le omong sing seneng iki. Wis kok rasa tok bolan balene. Mulan. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan. Itu apa itu? Kenapa itu? Loh. Ini gini tadi itu ya. Lah niku Pak Seno malah wis pinter di. Kowe tau perlu kok ngene iki lho, Sa. Kae lho ngene pitike lho, kaya apa? Oh, iya kesilit. Berutu. Motar. Silit pitik Puas aku, Pak. berutu. Ora wis sampe kuwi mau kok. Mulutmu kayak berutu. Uduh. Silit pitik itu. Berutu. Itu kan baru sepotong kata silit Iya. pitik. Iya. Kalau komplitnya itu Aslinya gudal silit pitik. Seno. Lah iso. enggak ada senonya. Galak gudal tuh Oh, dalang. aku iki Gudal itu dalam. Jadi Oh, Wih, gudal. Jadi komplite Gudal. silit pitik. Oh, Gudal. sa tak wong sing diunekke kuwi lambene kuwi kok dadi tekan aku. Dek nganggo topeng mau lambene kaya apa, Sa? Silit pitik. Asik. Berutu itu loh kalau di Silit angkringan. pitik itu kotorannya namanya lencung. Lencong. Lencung. Kowe arep weruh lencung. Lencong ya. Kae. Gudal lencung kae ya kuwi. Lencong. Cador adong do dienggo dolanan. Dienggo nek apik lho. Di mana tadi dibuang? Engko dienggo meneh silit pitik meneh. Ora. Bagus itu bisa kembang kempis. Ning malah Pak Demarwoto apik kuwi timbang untune nggih. Heeh. Ya ora iso iki dienggo. Ora main kuwi Pak dadi. Iki nek ora nganggo untu ora tementel. Oh, dadi Mula ki candelne untu. Candelke Ning untu. malah apik kuwi karo mrongos Rika. Ate nek arep nyantele gelungan gorene tak cokote. Kene mbok menawa nek pengen nyantel kene. Ora kena jengkel. Ora gelunganmu cantelno silit pitik kene. Lelampahan kangkang wuri. Apa enggak lambe muncu bae. Ya, itu harusnya I gitu kok tetep U gitu. Ora dening Sing nyawang kaya keju ngono ya delok. Cangkemmu ngono terus. Aku rasa wis terus ya. Aku tak mangan bakmi. Tresno tulus nadyaneng kubuk asmara. Ki mau urung ya gobokan maro-maro mbuh. Durung. Iya, mangga. Yen liwat aku kelingan kubuke biyen tak ning
Sor. Waduh. Gerongan kok masor. Iya. Ayo Mbak Elisa. Monggo. Jago. Ayo dipamiti kok malah kaya ngono mbok diblek kok. Lah nggih kula nu banget seneng karo Mbak Lisa niku Jan. Nggih, pancen Semangate. Oh, ya, luar biasa. iki dhisik Dek mbokne mbobot iki. Nyidam kanguru. Dene nyidam kau. Awak iso mengkelung ora karuan Suarane. suarane saya. Nek kanguru malah ra nyuwara lho. Nek ngelus ning anake mek ngene wae kok. Oh. Anake rak dikantrongi. Iya. Dadi nek meninah bobokan anake mek ngene iki. Iya. Jadi ki nyidame ngono kuwe. Kuwi. Mulane suarane getas ya. Heeh. Kok suara kok getas ki pripun? Gampang putung. Cementer. Kuwi ora ban. Sementor. Ya ora apa-apa basane kono ngono. Sementor. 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 Suarane buket. Nggih
nggih. Angel pokoke kowe angel nampa. Ki ana sing nyuwun ki meneh Mbak sing nyekar Mbak Orisa. Oh, iya. Orisa. Ya ning Tawang ana lintang. Wah, iki yo perlu iki diaturake. Monggo Mbak Orisa, bukan Elisa, Orisa. Heeh. Mula men ora padha iki Orisa. Orisa iki. Iki Elsapek mau sampe aja nih. Elsapek dicun up, banter banget. Oh, niki apa? Orsinil ngono wae lah bangane kowe angel mikir. Mbak Orisa. Mbak Orisa. Karang sinten-sinten sakniki jenenge yo aneh. Jenenge angel-angel banget nggih. Orisa, Elisa. Nek sinten biyen yo Samiyem. Tarwen. Hah? Tarwen. Nek kono N ora M Banyumasi. Apa? Sarwen. Nek lanang nganggo San Karta, San Samijo, San Tuki ngono barang iki. Samiri. San Marwata ngono barang. San Seno barang ngono kuwi. San Seno ya angel. Alah gare cangkeme iso ora le mune kok ngono bingung. Ngono oh iya ya, Rika sing aku sing merongos iso. Sing merongos be bisa ya. Apa meneh sing ora? Masa sing ora merongos ora bisa. Gini iki be sing merongos pinter ngomong San Seno. San Seno. Jenengan boten saged. Boten iso. Malah pinter sing merongos deneng. Wis pokoke tak dongake sok putumu lahir merongose nguli aku. Aja jagat. Dikebuk ketemuno. Aja padha Mbah Oto. Nek kae ben sak karepe. Nek merongos lumrah dedeke kaya aku. Nek putune dhek metu cindik merongos ora kaya kala bendana kowe mutar. Cendi undase gedhe merongos. Nek aku wong isih dedeke lumrah ora ya lemu guyu kuwi modus nek kuwi. Ora kok. Aku ki mung ora arep guyu mergane yo mesake Bu Ciplek ngemu anane cilik ndase gedhe terus merongos. Merongos. Lah ngopo ta? Apa nyong merongos? Endi nyong merongos ora? Apane sing merongos? Putumu. Oh, putuku. Ya sing penting ora edek-edek karo Rika ya ora merongos. Ora perek karo nyong, malah luwih merongos putumu. Ya ora apa-apa sing penting akeh rezeki. Selamat sehat. Murah kabeh tumrang liyan. Amin. Monggo. Mbak Orisa. Monggo Mbak Alisa. Ya ning Tawang ana lintang, ya diaturake. Pamundutan saka Sinten, Pak? iki sapa asmane ora diteran ning kene? Ya. Oh, Pak Fajar saking Ger Tengah Lor Jati Sawangan Magelang. Oh iya. Mangga, Mbak. Neno. Suarane main banget ya. Suarane main. Main iki nek main cara Banyumas kuwi apik. Apik. Suarane apik ki main. Suarane mandan main ki yakin temenan. Kuwi apik tenan. Nek wayange mulai main ki karo labuh. Oh, mulai jejer ki labuh. Wayange wis labuh. Vaksinan iki sih mengke wayange labuh jam pinten. Main jam piro. Iya.
Ora wartani. Ni reki itu kowe. Wartani reki nggih, Mbah. Monggo, Mbah. Gentosan. Apa? Nggih. Bawa Mbah Oto. Wis rasa ndak mah menyelat tuntune. Ora taklim kok mosan. Malah taklim ki malah sing klet lambene cangkeme ra iso nggumengo. Nih ya coba Lek, coba. Monggo, Mbah. Janji Janji kueling. Suarane apik jebule Rika. Ning apik meneh nek aku ora nyuara jane. Ora ngrapik ngesuk maring Indosiar ya. Waduh. Indo siar kowe mau. Ora meng Indosiar. Ngapa? Lomba mikrofon pelunas hutang. Sip. Matur nuwun aku. Iso lunas. Lunas. Nek perlu tak lunasi nyawamu sisan. Aja jengkel. Aja Tapi mun nate teng RCTI. Oh, nggih to. Padahal nggih. RCTI ora RCTI. RCTI. Ya. Radio campur tip. Malah larang regane radio campur tip. Bane radio campur nyolong. Wis ora lali aku. Sumatera sing tias. Iya lumayan. Apa? Ingsun Main arep mrongo suarane. sampean aja ngeco. Yen nom-nomane pemain ketoprak top e. Niki Wah. dados Macan. macan. Matano ning ra Baladewa. Aku emang Baladewa. Kowe genti. Nggih. Nimas ingsun prasapa sinak senan bumi langit Tak ngising. Kuwi wong tua kaya ngono kuwi. Ana tembongan kok tangi. Cakepane iki aja dipedhot. Tangi sing tias. Nah. Tangis. Kok Tangis malah? ing tias. Aku mau muni piye? Ora tak ngising. Tak Masuk. Angge Tangis. nun sewu angel wong mrongos ya angel. Heeh. iki dilemeske lambene wong kecokok untu blek. Lemes nah. Tangis ing tias ngono. Tangis sing tias. Kok jek tangis ing tias. Nganteni padang rembulan. Wah, jan. Wah jan lomba ngesuk balapan karung. Karunge ya nggo ngarungi kowe separo tok mingan. Oh, tak kira nek lomba nyanyi kok lomba balapan karo. Angel lho balapan karo nyanyi. Wah, iya. Apa meneh lomba teklek sing renceng-renceng karo nyanyi lah krungkep nyonyor kabeh. Mula aku ora tau melu nek krungkep ndak entek untukku. Wis pirang sasi no? 3, Mbah. Alhamdulillah ora Nggih. numpak lagi. motor. Nggih. Numpak napa? Mobil. Oh, nggih numpak mobil. Tamiya. Kok Tamiya? Kening Tamiya. Oh Mbak, jenengan lagi halim. Nggih. Hamil kok halim. Oh nggih. Oh, kuwi kelingan ning Halim numpak karo aku. Apa? Nangis. Ora wedi numpak pesawat. Lho, pesawat niku pun aman, Bu Ciblek. Nggih Mboten wong pas wedi. kalau semanten pas kula mereka pas biyen enten ika lah anu pesawat tiba. Nggih. Dadi entuk tanggapan regane pira-pira dibayar.
Bareng digelemi dekne ala kepegede pripun sih kula mboten rika mawon lah. Ah karepmu nek bedil tangan mengaruh sing nanggap aku. Bareng wis tenan numpak ngremet pupu sak enake dhewe. Take off lho munggah. Pak Gede. Pak Gede. Pak Gede. Anek rupane ayu aku merangsang ngawur modhae kaya arep mutah aku malan. Kaya diremet. Ya ora kaya wong jenengane wong wedi. Wedi tenan. Wedi temenan ning nek siki ya wis wani. Kula mbiyen kan kali Pak De Marwoto teng Palembang. Kali Pak De Marwoto dudu Marwoto Solo. Pak De Marwoto teng Palembang kali Abantus. Nggih. Kula ora wani tak wanak-wanakna kula jajaran iku Pak De. Abantus nang mburi prisik blek. Ora apa-apa numpak pesawat. Gua ngerti batuli bareng. Saya wedi. Pak Gede niku kaya niku Pak Kantos ngendikane kaya niku kula kepripun. Ampuh aku yo ora ngerti. Kaya nek aku ora melu numpak aku yo melu numpak. Lah nggih kula teng pesawat nggih mboten nguyu tengken. Apa? Mboten pipis. Oh. Lah wedi mbok ngopas lagi pipis, pesawatnya miring-miring iki nyung ya mekeluma. Jadi ya tekan bae tekan rampung gon. Umpama kowe mlumah-mlumah ngene wis engko bar kowe dilap terus kaya lenga putih ditaleki kaya bayi. Ayo nak. Iya, Mbak. Matur suwun Mbak Orisa. Ya. Hati-hati no. Atus Mbak Orisa. Kuwi deglong kuwi. Goceki ayo. Nggih. Ya padu-padune ya nyambut gawe disambi nggawa anake. Ya. Jeneng meteng kok ya. Kudune sing bayar ya perasaan. Maksudnya? Lah ya kudune bayar karo tengah to. Karo tengah maksudnya piye? Lah wong 150% nek biasane 100% ijen. Iki siki
anake digawa rene iki dibayar 50%. Kuwi nek wong duwe perasaan sing bayar. Gumantung sing diloni kok kuwi. Sing maksude piye? Kowe kata-katamu sing cetha, kata-katamu sing cetha. Lah iki le nyambut gawe diwangi anake ya dibayar. Terus? Ayo bayaran. Maksude piye? Maksude iki mbayare karo tengah. Nek iki tok bayar 1 yuta, bayare 1 yuta 500. Oh, mergane ana anake. Lho, maksude piye maksude kowe? ora, aku dadi aku sing bayar. Lah aku ngapake? Ning rek iki anggotamu. Lah iya. Perkara kowe ngapake apa ora ngapake sing ngerti lak mek kowe karo dheke to. Masa aku melu nunggoni nek aku melu. Aneh-aneh rek ora. Ya ora, tak mesake iki putuku ki ya men entuk jatah saka sing diloni ngono. Wis ora usah kuwatir, wis tak pikirke, ora usah melu mikir. Lah ngopo aku mirip apa aku ngapake kuwi? Aku kowe dadak cerewet yen ora melu mikir ngopo? Lah nek duwe cangkem entuk cerewet tempo menjalo dilaban cangkeme. Wis. Aja jengkel. Ayo Rika ya wong ngena. Ya tetep arep paksena ora diomongin nang Rika. Kayak melu dibayar sih nang jero weteng tetep dibayar. Wong paksena ki wah wong eman. Oh, kowe ngerti nek bayar. Eman. Eman piye? Oh, eman ki berarti ra ngetokke, Blek. Eman-eman aweh. Kayak kalau gitu nek ke. Ya ora apa-apa wis. Matur sembah nuwun Lek Marwata. Mbah Ciblek iki wektune jam 3. Oh, ndak rampung. Ngrampungke lakon nyureng yo yo. Maniman. Kok ndak macane selak tekan ndi kae terus. Ya ditutke wae yo. Koten prayitna semuriris eko balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi Petruk ngapa kowe teko-teko kok nangis kaya bocah kowe omong kowe tak kon usul adimu Bagong lah kok malah kowe bali nang Karang Kadempel nangis Kedewasan, Pak. Aku wis ketemu karo Bagong. Lah kok bocah ora tok jak bali. Sampeyan ngerti dhewe to sifatake Bagong kaya ngono kae. Wis duwe kekarepan ora kena dipenggak karo sapa wae. Anggepe dheweke iki ndara Werkudara muni ngono. Terus piye? Bagong suwita karo Begawan Durna. Bagong duwe niat arep bangun Karang Kadempel. Bagong kuwi, Bagong niat bangun desa. Sowan Begawan Durna jarene Durna ngomong syarate bangun Karang Kadempel Bagong kudu golek kayu kastuba mulya. Kuwi apa kuwi? Aku dhewe ya ora ngerti wong bangun tak kandhani ya ngeyel. Bareng ngono Bagong bloko karo aku minggir truk aku arep munggah ning Gunung Candrageni arep nyemplung kawah golek kayu kastuba mulya. Bagong, tak elekke ora kena Bagong mlayu tak tututi. Ning jebul didingkek karo Kurawa. Kurawa laku dedemitan Bagong kaya kena pusaka kontal Pak Embuh menyang endi papan dununge. Kok dadi kaya ngono lakone anakku. Jebul niate becik, niate luhur. Bareng ndak petung-petung ming sak Bagong kok duwe gegayuhan kaya ngono. Aning sing jeneng wong ki ra duwe gegayuhan dikeparengake duwe gegayuhan sing dhuwur. Nggih. Bagong pripun, Pak? Bagong pripun? Ayo do matur ndaramu Pandhawa kon goleki Bagong nek ora gelem aku tak sing ngamuk. Ayo rek yo.
Meraina semubang wangarana dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sagetar kene donga engkong lir wowo sing pine panca Pepetoke ngayam wana mrak manguwuking pagakan Koko Prabu Ndarawati inggih wonten dawuh Yayi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu saestunipun namung badhe kula suwuni priksa krana sampun wonten pinten-pinten pisowanan Kakang Semar Badranaya mboten ketingal sowan menggah menapa ingkang dumados wonten ing praja utawi ing Karang Kadempel nuwun sewu mesinipun paduka Yayi Prabu mboten sisah nyuwun priksa dhateng Raka ing Dwaraka krana mesinipun paduka Yayi Prabu tumunten utusan kelawan kadang kula ing Jodipati menapa dening Madukara supados niti priksa kawontenanipun Kakang Semar nanging sabab menapa dene paduka Yayi mboten utusan kelawan kadang kula panenggak tuwin panengah supados analiti kawontenaning Karang Kadempel
Koko Prabu. Estining manah namung badhe nyuwun priksa dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu krana kuwatosing manah kula menawi Kakang Semar menika nggadahi raos kogel kagelan penggalihipun dhateng para Pandhawa. Tumunten sakmangke sowanipun Dimas Werkudara menapa dene Janaka upami kula utus wonten ing Karang Kadempel malah saya damel kodeng penggalipun Kakang Semar. Mila tumunten sakmangke estining manah nyuwun priksa langkung rumiyin dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kawontenanipun Karang Kadempel. Yayi, nadan ingkang raka ing Ndrawati sampun sawetawis mboten pinanggya kelawan Kakang Semar Badranaya. Mila ingkang raka mboten saged ngaturaken kawontenanipun Kakang Semar wonten menapa dene sampun pinten-pinten pisuman mboten sowan ngersa Paduka Yayi Prabu. Malah saking pamrayoginipun ingkang raka ing Dwaraka monggo gandeng sakmangke ingkang raka sampun sowan wonten Garing Amarta menapa mboten langkung prayogi menawi Pandhawa tetinjo dhateng Karang Kadempel Yayi. Rekat lampahing rata tanpa ndara prapteng sukuning arga ram kang tumingel dendeng saengga praja busekan kang pratangga busekan kang pratangga dereng ngantos parisamaning Balwacana kasarusaning men kula Semar Badranaya karya kagiat sangya para Pandhawa. Den mrayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Kakang Semar ning apa malah kepasang yogya katuju inginu dene dina samengko Kakang Semar nedheng dadi pirembaganing negara Ngamarta malah dina iki tumuli sowan marang Praja Ngamarta. Nanten lempat kula nyuwun pangapunten sawetawis panci kula mboten sowan mergi kawontenan Karang Kadempel Ndara. Ingkang mboten kanten-kantenan kawontenanipun kawula tebih saking raos tentrem. Pokokipun menawi kula aturaken menika mangke panjang ingkang langkung wigatos kawontenanipun Karang Kadempel menika dados kawigatosanipun anak kula Bagong. Tumunten Bagong kepengin bangun desa. Srana piyambakipun pados kekiyataning Batos Suwita dhateng Begawan Durna. Wong kemawon kula menika wis elek-elek ning Bagong wegah dielekake. Wekasan Durna paring dawuh Bagong isa kuwat mbangun desa yen to nganggo syarat sarana kayu kastuba mulya. Ngendikanipun Pendhita Sokalima kudu golek eneng nginggiling Gunung Candrageni, Bagong kudu nyemplung telenging kawah. Ning kula ngerti kabeh niku pancen pangrika dayaning Kurawa ingkang duweni watak angkara budi candala. Mboten gething lan sengit kalih pendhawane ning klebu abdine ya melu digedhingi melu disengiti dening Kurawa. Petruk wadul kalih kula nek Bagong kena pusakaning Kurawa. Kendang kapracondang kontal kaprapal sakmenika mboten dipun mangertosi wonten papundi papan dunungipun Ndara. Koko Prabu kawontenanipun Karang Kadempel jebul mekaten ketitik Kakang Semar pinten-pinten pisuwanan boten kepareng sowan wonten magepokan lelampan kalian Bagong nyatanipun sampun dipun aturaken dening Kakang Semar Badranaya. Kula nyuwun dipun biyantu Ndara. Anak kula Bagong pripun Pak ketiwasan Pak.
Ono kawan Petruk mlayu-mlayu ya gene. Matur Ndara Puntadewa sewu klepatan diagung pangaksami. Nedhengipun kula tenggawa teng alun-alun negari Ngamarta boten wonten sangkan paranipun dugi. Kula boten mangertos saking pundi asal mula bukanipun wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara Werkudara Janaka Jakaya bocah cilik. Gansing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung buta tanpa sangkan marat wani ngamuk ning negara Ngamarta sapa Jajal Werka. Hah? Kowe sapa ngaku Raden Janaka? Kowe ngerti karo aku? Aja kok kowe bapakmu aku ngerti, maratuamu aku apal. Bojomu aku apal, anakmu aku apal, bojomu nang tintit ing trethek. Ana. Buta nggugu karepe dhewe gawe wiranging Janaka pecah siramu. Ah, pecah genti kowe. Woi! Ah! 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 Woi! Ah! Ah! Oh! Eneng buta rambute digelung kaya aku. Oke, salon buka. Apa dikira ra entuk gelung kaya kowe? Wah, deplok dadamu, deploke jahe kowe. Wah! Wah! Werkudara kalah Koko Prabu Kasinggihan. Butane ampuh lehku serik rambute kaya aku. Lah wong ming dipadani rambute kok lara ati lho. Wah, sing madani wing wujud buta Kresna kakangku mangsa Baranga. Kaya ngapa wujude tak tandangane. Kresna tantulursa mring Sang Resi Jahnawi Suta ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Kena dayane apa lah kok dadi iso wujud buta kaya mengkono kowe? Oh lah dalah.
Buta kok anggere perang leren ning warung tuku wedang. Perang leren meneh ning warung ngobo kopi. Buta apa kae tibane Kyai Senjata Cakra lakon babar jatining wujud parate. Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Wis malih aku. Wis ngono kok. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora trima. Karo sapa? Pandhawa. Kon tekan kene. Dokon rawuh mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Diamput. Wong tuwa joget kok dijegal. Ana kawan Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Kowe sik. Bagong nggih. Aja dhisik kowe. Nggih. Selak kesusu iki lho. Iya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku mati. No ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun prisa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara. Sing nang Karang Pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep. Kudune sampeyan niku adil. Kudune sampeyan niku tansah tedhak niti priksa dhateng para kawula. Kula kandhani nggih, Gus. Karang Kadempel niku owa-owane werna-werna. Kawulane aja ora rukun, kabeh ora tentrem. Mula nganti kula tak rewangi lunga saka Karang Kadempel pamrih kula. Nek Semar niku wis ketuwan kon bangun. Mula sing kudu bangun nggih anak-anake niki. Ning kula iso apa nek mboten nonton pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa. Kula niku mung masyarakat lemah. Kula niku mung wong cilik. Kula niku mung batur. Selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa Karang Pradesa niku nuwun sewu, iso delengke apa ora? Nek ora iso delengke ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampeyan. Kula ora arep suwita karo ndara-ndara Pandhawa. Saniki sampeyan penak, saniki sampeyan iso lenggah duwe derajat, duwe pangkat. Kok terus ora nyawangi sor sing mangsa wang dhuwur terus. Mengko nek klilipen ngrekoso lho sampeyan. Ngoten. Napa-napa sing dumadi enten ngandhap niku manggatekke. Ngoten. Karang Kadempel niku bapak ya iso apa wis tuwa. Bapak niku bangun kayangan wis ping pira ya, Pak ya? Heeh. Bangun kayangan, bangun SPBU. Bangun taman pariwisata, nggih ta, Pak? Heeh. Wis kesel bapak niku lho bagiane Bagong bangun desa. Ning nek Bagong ora dibantu sampean-sampean, ora bakal Bagong nglakon bangun desa. Lah, manunggaling sampean minangka Gusti kula kalih para kawula tetunggalan manunggal iso mbangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mengkono. Nek kula ora wani matur ngenten iki sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki?
Kula minangka dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampeyan mawi sesandhean kalih para masyarakat kawula alit bangun wewangunan, bangun desa, bangun kutha supaya kabeh katon sae, katon endah, katon becik, katon ayem lan katon tentrem. Mengko ndak selah sampeyan dirasani kawula lho. Nek wis kebacut ngrasani, wah wis saya tipis kapercayaning kawula karo sampeyan, saya ngrekoso sampeyan dadi Nalendra Ndara. Bathok bolo isi madu. Ana nguneke bathok. Kowe iki dialem bathok bolo isi madu, rupamu elek nanging pikiranmu kuwi becik, atimu becik. Matur suwun. Kula mboten butuh pangalembono. Ning kula butuh kesaguhan sampeyan, kesanggupanipun Ndara-ndara supaya mbangun desa sareng kaliyan kula. Bagong bakal ndak sengkuyung. Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Ana kawan Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Ana kawan Bagong aku ya nyengkuyung lahir batin. Anak sing ngerti karo wong tuwa ki meng kowe. Meng kowe, Bagong. Aku ora butuh gareng. Aku ora butuh Petruk. Waton isih ana kowe, bapak iki rumangsane isih kaya urip. Kowe kuwi elek rupamu ning aten-atenmu lah kok. Kowe ya wani ngelingake marang bendara mingkeng nedeng kalimput. Tole muga-muga klakon penjangkamu pono kawan.